untuk niken katuran minggah wonten ing tanggung paring panglipur iya marami asli mugi berkah Allahumma amin penontonnya pada senang wayang nanti jalan alek insya Allah tadi mubalek disambut nganggo mercon Eloke Mbak Niken ngeten iki. lha pripun Niken teko sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel. ya aja meri kok Ora entuk menungso duwe kabejan siji pati loro jodoh telu ayu papat pangkat lima donya kabeh menungso duwe kabejan Betul, Mbak Niken munggah sepot telok kembang api jedul meneh. Nggih. Kula munggah jegoki kirik wau. ora masalah Rezekine dhewe. Mangga lho niki lho genduk sampun. wilujeng dalu Sugeng dalu Bapak. nggih selamat malam Selamat malam, Nggih, derek sehat tepang. nggih Kula niken Salindri saking Kediri derek ajar nggih, Pak. nggih Bilih mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. nggih ora Nggih. masalah ning karo dalang tuwa lho Nduk Nggih, Pak. dadi Jenengan paring asma Pak Alek Pak Alek. nggih Lah kula kinten niku pas ngejob kula niku ta. Niki Nggih. mengke dalange sinten? Kula ngoten ta. Sing gadah damel namine Pak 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 Bayu Bayu, nggih nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku Nggih, sinten leres. pun Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten ta. Nggih. Niki namine Mas Alek ngono. Kok kinten lek nggih. ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Iki. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Dan kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. kok cekek deglek tekese tenanan Tenanan iki. Terus Aku terang. terus teko ning gone Sela. Iki Ah. jenenge Mbak Sela to. heeh Iki tenan anu sing nanggap niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom, sik bagus ngono. Nggih mboten apa-apa lah. Jenengan kita sik bagus. aku biyen yo bagus kok Nduk. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Gak masalah Asline. ireng-irenge sepur Akeh sing ngenteni, Pak. Salim riyen. alhamdulillah Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. ora tak isui telung dina ora tak isui Wangi to, Pak? Heh? Wangi. heeh jajal wah salaman begitu Karo sapa? karo awakmu Iya, coba ta. Lho. Kak, piye to? Piye to piye? Piye? nak kono genah ambune iki tak Ambune Niken iku ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepuh ning salim. bareng kowe sing saliman nak Salim sik karo Niken coba. Gimana? 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung sik anget, Pak. Hah, wangine Casablanca ora. Iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Nah, Nggih. iki Bu Yatmi. Loh, fresh care. Iki fresh care apa bal pirik ya, Bu iki? Antarane fresh care karo bal pirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Nduk, wangi ya, Nduk. Iya. Wis cantik. Nggak boleh wangi. gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Wangi. Loh, kaya apa, Wangi. Nduk? Kaya apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Goro-goro bar salaman karo kae mau Nduk dadi. rumangsamu aku kok anggap peceren ngono apa piye kok Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho, Pak dadi. oh Ngoten niku. Oh iya, Kae iki ora tuwek, Nduk. Kae iki sapa sing ngomong tuwek? Kowe malah lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo enom. Terus Ketok suwek ki kok suwek tuwek tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng Nun. aku arep takon karo sampean Napa dawuh? nyuwun sewu
jenengan upama pengen jangan, pengen olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom. nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek dinggo santen? Dienggo mbot, Dinggo santen? Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbothok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah. Upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo ngene yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur enak lek sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Masa nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tek ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Nom apa tuwek? Nom. Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Aku ora nyokrok kabeh ning lambe. Monyor tenan ku. Oh, kabeh iki enak sing nom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh milihin nom, Pak. Nggih. Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Sampun menyeluk itu. Nimbali kula kalian Pak Alek kalian Pak Dek Garangan ayo gareng aja garangan aku nek dilokne garangan nesu aku lha kok iso aku iki luwak udu garangan kok Pak Dek Gareng nek dilokne apa-apa nesu ya tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika ayo ndang. Ingkang sing ndi? Endi ayo. Nika, setot jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lah yo ngono-ngono. Jal, ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya, Wis dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Mosok sampean pisek to? Iya. Iki lho jempole lagi goleki iki lho, Nduk. Ya. Lah, nika lho. Nika wis ngene-ngene. Pak Bayu. Lah, ketok untune tok. Lenggon petengan kok ya. Iya, petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat-sehat selalu. Wah. Nggih, wah, kuwi jenggoten to. Tekon pangibadah kok, Nduk. Betul. Heeh. Nyapa? Jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Lah tekan kene jero wabut kabeh. Ndak patek ketok kan min dua mataku, ndak patek. Oh, min dua. Nek sing muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak pokoke. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah yo, Pak De. Oh iya cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Teguhan kepareng minggat. Nggih, Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa. Kadang YouTuber semono uga, Nduk, didongake sehat selalu. Nggih, amin. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sanget. Oh, nggih, enten sing saking Sragen niku bapake selalu hadir setiap Niken Salindri pasti hadir. Lah. Sehat selalu, Pak. Jantenan elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula kae nabrak kene ra yo? Apa to? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Wong sepur liwat nggon kono kok. Nek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang ki.